Mas, Mas. Ya apa, Bos? Arep mbok usungi gone ndi to wi? Iki lho genepane iki lho, Bos. Genepane kursi sofa iki lho. Tak pakete, Bos, nggih. Karo apa? Telung barang tak wae 8.500.000. Telung barang. Sing pertama iki lho, Bos, sofa. Tuh, untuk penak ya tuh. Iki sikilane harus dipasang ke mejane nang kocone. Iki sing pertama, ya toh. Sing kedua meja kursi makan. Satu meja 4 kursi mejane bulet. Tuh, duane sing nggo busa, Dos. Ya, ya toh. Satu meja 4 kursi. Iki sing kedua. Sing ketiga iki lho, Bos. Ini apa? Iki oleh meja konsul, ya toh. Ki bahane apa Mas ki? Bahan iki saka HBL, Bos. Finishingnya HBL dari headboard, ya toh. Ya, Iki sing pilih iki ya oleh, pilih sing warna hitam iki ya oleh. Ukurane piro kuwi? Ukurannya 160, tingginya 80, lebarnya iki 45. Iki meja konsul iki akuarium, Bos. Oh, Gitu iya, Jadi telung barang 8.500.000. Ki mbayare piye Mas Pinggo DP ora? Ya, pokoknya karo aku ki rasa kuatir, Bos. Nah, order gak usah nge DP, gak usah nge uang muka, ya toh. Barang dikirim teko omah lagi dibayar. Misalkan barang ora sesuai, ora usah diterima, ora usah dibayar. Nek pesen piye ki nek pesen? Link pemesanan di bawah bio profil. Langsung nang WA aku. Berarti WA wae Mas yo nek pesen ki yo. Ya wis WA wae pokoknya area Jawa Timur, Jawa Tengah sampai Madura wis gratis ongkir, bayarin nang omah. Ya toh, langsung WA ae. Wis kena toh? Oke. Oke.